Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kujul dumateng sesepuh ngarsaning para tamu kagung wiwah putri, dumateng sesepuh pinisepuh ingkang dahaken kinurmatan. Langkung-langkung para pepundhen pangemban pangembating praja ingkang tansah dalam tresnani. Ugi mboten kathah lumpen dumateng para santriwan santriwati ingkang tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi. Satriyun semoga kita sareng-sareng ngaturaken puji dalam syukur dumateng asane Gusti yang merobek dumadi salat salam. Kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kathah-kathah sakwatipun ngantos ing yaumul kiamat samangke. Awet yang medalari punika kawula lan menawi sami tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten kanugrahan. Sehingga kawula lan panjenengan sami saged makempal dalipun Bapak Budi Wiarno dalih Ibu Arianti, dalah besan kinasih Bapak Yosep dalih Ibu Suhara. Saperlu paring donga pangestu awit ing medalari punika panjenengan Bapak Budi Wiarno dalih Ibu Arianti. Sampun hanetepi dharmane ngasepuh hamula kemtrep kuting nasih Dia Ayu Roro Siti Mei Vitasari ingkang sampun kalampahan daup lawan Bagus Ananda Agus Lunardi putra sakipun pun Bapak Yosep dalih Ibu Johara awit donga pangestu panjenengan mugi-mugi pinangantian saring bet anggenipun hang lebeti bibaring agung dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang tansah pikantuk ridhoning Gusti. Mugi enggal pikantuk kancingan tresna jenengan putra putri kang soleh lan soleha. Allahumma amin. Kula sakadang saking yudha laras campur sari kantipun pangarsan panjenengan Mas Yudha mijil saking ladan Tambun Kota Bekasi. Marak sowan wonten rasa panjenengan sami awit angban dawuh saking panjenengan Bapak Budi Wiarno dalih Bu Arianti. Sapalu pari tuku pangestu kipan oleh peratur suko pari suko lumantar gending campur sari hamugi-mugi pasugatan dalam sakadang atas dumugi pari purna negati sama kederan suko dalah reno ipenggali kula sakadang saking judul laras nyonakan widuati jangkep sekawan cacahipun bagi live streaming wonten channel cerah foto cijantung Raja Wali Audio Sound System setunggal boko setunggal dalam jenengakan akan widuati sekaligus salam kenal sampun siaga ing diri hangge karya samangke wonten duo ganasnya Indonesia Gea Monika Rizka Mo Rizka Yudha Laras. Yanto Gea Monika Mijil saking ladan Seragen Asri kasambet widiwati selajengipun mijil saking laladan Wonogiri selain jadi penyanyi ugi kerja di dinas kesehatan alias bakule jamu jendong Yati Hapsari Budhe Sariminul. Berarti Wahyu sugeng siap diadi Yudha Laras Yudha Laras Yudha Laras mimpang untuk kasambet widuati salajengipun mijil saking laladan DKI Jakarta Dek Anggun Yudha Laras.
piyambak Gina Wibowo mijil saking laladan Seragen Asri sinambi lelanggahan sinambi yang rapi dedar sampun cumawi semoga sarang-sarang kita midha ngatakan kados bundi kiprah saking kadang-kadang pagiban campur sari yudo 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 laras campur sarinya Indonesia sugeng midha ngatakan sugeng siang nuwun nuwun matur nuwun. Widodo yo Om Tur Traharjo di Adi
akang dikeyal. Lalu monitor kita. Pak Enanda itu siapa lagi? Sangga. Ayo Pak Erama. Ayo Pak Di. Pak Erama. Ayo Budi. Kaki. Ayo. Toto. Mbak Nui, segeng siang Mbak Nui. Pak Erama tayo, sat. Warga besar Pak Di Rohmat, sedaya monggo. Jambar sarinya Indonesia. Mangga Pak Abdi. Mangga Pak Abdi Ati. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak neng tawa mangu. Nganti lingsir srengenge aneng kene, aku nunggu Bu RT asik. Ora gelo kadung dandan kowe ora tak
iku sing tak tunggu. Kowe ngajak neng tawa mangu nganti lingsir srengeng. Mbah nuwun. Ayo, kok saya akan buin lo ya. Star sales siang-siang, ya. Sabda Pandita Ratu, mong seliramu, diadyo ing sisihku. Mugi Gusti nglilani. Tresnaku bakal dinowo mati. Pak Enanda, ye. Lelelelelelele.
gendong kemana-mana. Dragen Mayam BDN. Bernama besar peleman Pak Nanda. Oh, ya wis diwakil ke iki lho, Ndul. Terima kasih.
Oke, mboten kangen semu Mbak Purnama, siap Maseng. Nuk 82 Agus Gambrot matur sembah nuwun. Bintara. Oh,
susah kapan omi bali. Kiki ngersake Pak D ngatino. Juragane bakso. Monggo juragane bakso. Aku ngelingan
bekas moro biyen kae tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abot sajroning hati jatan luntur saya merati aku kowe dadi garmo mergo leren nang kubokas monggo silakan ayam. Ayam buah ya boleh. Wiwi. Bapak ayo ikut. Ayo ayo. Oh ya. Aduh, yeah. Bapak sintennya. Kulo gadung yo. Oke, kelangan Mbak Umi Asih. Mbak Dila. Iya ngalah. Mariska. Iya Monica. Gak aneh.
lakon sing tak sangka. Jebul tresnamu ngemuwi setahun kas manggil ganas insyaallah amin berkah barokah panjeri sik nggih ben joko pliyo iya nggih joko kanu nggih joko beras yo darang pungkasan. Ayo Mariska maju. Dua ganas Indonesia. Tepesal kantor bumuni. Dua ganas. Thank you.
sik to. Mengucapkan selamat datang kepada beliau Bapak Purnama, anggota DPRD Kota Bekasi, sekretaris fraksi PDI Perjuangan. Deg-degan dek dek, deg-degan dek dek, deg-degan jantungku deg-degan. Nalikane krungu karo sampean, tak kira dek aku ra legowo apa bener seliramu wis kepisahan. Kronto panas mas, kronto panas mas, kronto panas jantung karo sampean, tak kira mas sampean isih bujang alah jebul. Baru Rizka mau Rizka karena hasil. Balung tuwek beda Mbak Riz. Deg-degan dek dek, deg-degan jantungku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare, ra kira dek aku ra legowo apa bener sliramu wis pepisahan. Waris kakonge aku yang deg-degan sumpah deh. Ratapan
juragane toge monggo. Kenapa bos? Oh. Cek terus kuwi. Oh, terus. Yeah. Setetan Pademi ayam. Juragan mie ayam. Lanjut apa meneh Bos Toge? Nyuwun dibablaske perahu layar. Oh, Bapak perahu
Mas Tohir, sembah nuwun, berkah barokah. Berkah selalu buat Ibu E, matur sembah nuwun nggih Bunda. Fotogene tuwe gede-gede loh Mas. Iya. Catatan sajroning ati datan luntur saya merati. Aku kowe dadi karmo margo leren neng gubuk asmara juragan mi ayam monggo monggo bapak sini minum. Jika anggota EBR minta perahu layar, monggo. Silakan ya. Keluarga besar EBR. Thank you.
suwon rintan lan dalu.
banwon. Nuwun Pak Harun. Kudino gandulan ning ati cintan kubuktikan. Bapak ibuku akan datang. Assalamualaikum Om Eko. Di kau sayang. Makasih ya Om Eko. Barokah. Suwi gak ketemu ini. Jurak-jurak ini ayam, terima kasih semuanya. Terima kasih Bapak. Iya Pak ya, berkasih selalu Pak. Semati amongono ing lati, rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Ya. Kutinggalkan dulan ing ati, tegane nyulayani Pak Eko separuh banun. Mas Chani aku. Tondo moto
sing tak tampa senajan namung sepele ngelingake kabeh lelapete kaya rembulan lumaku kang madengi wanci dalu kaya tumetesing banyu ngelingake tandane ati tresno nadyan nate gawe kelo ning nyatane mung katone ngoto. Tak simpen ono kamarku dadi sule seliramu tak simpen ono atiku liya waktu cengkok anyar aja bali yen balimu mung nglarani ati aja nunggu tresnanku yo asolole irung bangir wae sapa dik irung bangir yo duwe umah janggut nyantis wae sapa dik janggut nyantis yo duwe umah gulu iki wae sapa dik gulu iki yo duwe umah awak gedhi wae sapa nul awak gedhi yo duwe umah
iki piye iki piye dik wae sapa dik mesine ono sing duwe iki piye dik wae sapa dik mesine ono sing duwe iki piye dik tambah mumet dik mesine ono sing duwe iki piye dik tambah judul dik Roje, lombongan kita mau ngeblok.
Anggara Sentalu. Spesial kantor Om Sesemar Mulyo. Godong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati. Nonton kono kae. Hari spesial. Untu ben nek angin apa Mas Endang? Tresno iki ora men godong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati. Om Jenda, mau kan petang yuto.
Lagi kok karena satu sudah komplit ya mas? Pakai sak yuta. Tresno iki ora mandang saya suwe malang tanpa tresno waton kowe rambandeke senajan aku wong ora Widyo Laras. Pak D, Eko, monggo. Mbak Eli, monggo lu. Sapa sing ora kedanan mripate matur Mbak Eli lala lala ngawe ngawe tegukah rasa atiku yen hanya awak esem lan guyumu beserta suami berkah nggih sehat selalu. Amin. Tak rewangi pati gede pariye karep lulu atine aku ora tak hati mung seliramu Pakde. Saumpama. Ayo. Sliramu dadi rembulan. Mesti wae. Mesti wae aku sing dadi kembange. Pakde. Aso. Kembang melati kang endah ati meni. Umpama seliramu dadi rembulan mesti wae pun kakang dilintangi ing angkasa wong loro do keguyonan tetambangan andum tali ning katresnan.
Ongkek yuk, masukin cek.
Bablas manis juragane. Bablas terus pokoknya. Bareki mengke segekse wonten tembang kangen mendem kangen. Pasti juragan apa? Juragan bakso, juragan ayam, juragan apa? Juragan sayur. Sayur. Pokoknya juragan sak jos-jose. Lilo ati kudu lilo. Bismillahirrahmanirrahim.
nyawang konan. Ayo ha Didi. Mas Raja deketnya bad mood mana lo. Yen memajang yuk mau nganggo jano kune oh. Ayo Di yuk mumbula sih. Si oleh jengleng ora ketok iku ora marem ngono to. Sik kok kene aku Lin. Malam cuma jengleng kok kaya ngono ya apa? Ah, urung jamu ketok iku. Ayo nya. Yo. Ayo Ti, ya Ti, jamune Ti, ben kuat Ti. Jamune apa? Sari minul lel lel lel. Ora sorengan. Liceng suwe. Kembang, bengoknya. Aku. Ngomong to. Kembang bae weton gunung aku jenenge seliyoknya. Jane niate piye ta wis dibawa kono kuwi iki. Eman-eman sepatuku. Ayo capitan. Pacitan. Udan, udan panas saling aling reok, reok Pak De. Ya no. Capek gunung.
bangun sigarane, ayo bangun rumah tangga ini mane banyu dek zaman berjuang. Langsung garap gayung mas, monggo mas bro. Abang lo mas Landa. Garap rampat dulu. Ganggawino. Halo guys. Kok yang ini gue cari untuk duit guys. Semangat guys. Oke pak, kini pak, kini pak. Pengen buri semangat pak. Satu, dua, tiga, lima. Ayo. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi sing di gadang biyen tak openi nek saiki apa lali korbis sokoronya sokor-sokor mas olah bad mood banget kayaknya sokor bisa nyawang gunung deso dadi rejo dene Senario mata sembah nuwun. Maseng si dalu. Aku
aseng. Bye.